Setiap detik dalam video ini adalah jejak kebaikan yang pernah beliau ukir. Sebagai bentuk cinta dan kerinduan kita, mari luangkan waktu 1 menit untuk mengirimkan doa terbaik, khusus untuk almarhum Ki Seno Nugroho. Al-Fatihah. Tak kandhani. Lelakone alam sadar kuwi sedilo. Lelakone wong urip ning jagat kuwi paribasan ana wong nyebutake mung sak kebaring atin. Nanging lelakon saknyatane kuwi dumadi ana ing lupa boko. Tegese ana ing alam boko ana. Yen tumindakmu ning jagat kuwi tansah sasar susur demen ngendak gunane jalma, tumindakmu antara budimu candala, sesuk nggonmu nyaur ning kanane kewuhan tak kandhani. Kewuhan kamu bakal nyaur. Kan wurung apa bakal nampa masiksan nentang pangapura. Nanging yen kelakuanmu ning jagat tansah tetep ati suci pepayung budi rahayu. Jalan celah kelakon aku gayu kawruh kasampurnan kawruh manunggal bakal tak enteng aku batiku dono bapak. Sinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya Ronanggono magawiya gelar ira wang-wang Ndara Janaka rene, Gong. Ah, wis ngerti. Arep ngapa? Ndara Janaka golek tumbal. Nggon aku akeh. Suwekan sarung. Urak gombal wer tumbal supaya Ndara Waradrupa bisa timbul ning negara Ngamarta. Mongko sing diangkah tumbale kowe, Gong. Lho. Aku? Nek kowe arep duwe atur-matur Ndara Janaka dhewe, sik Pak, iki kok perkarane kok kaya ngene iki piye iki? Ampun ngawuh gawar-ngawur sampeyan. Kula ora ana sambung rapete karo tindake Ndara Waradrupa kok ngerti-ngerti arep dipateni. Sampeyan niku duwe ati napa mboten? Sampeyan niku satriya lho, Gus. Kula derekke seprika-sepriki sampeyan nek tapa teng alas 3 sasi, 4 sasi. Kula ora tau mulih teng omah mbelani karo sampeyan kok bareng saniki sampeyan arep tega kalih kula. Terus nuwun sewu. Batin sampeyan niku rasa kamanungsan sampeyan teng pundi? Rasa kokian gunung tanpa guna. Wose kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem aja klakon dosa tak rudha paripeksa. Bagong. Kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem tak idak nang kene mati nang kene. Mlayu le, mlayu mlayu Bagong. Piye, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Bagong mlayu dioyak Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Monggo satriya-satriya kae nek urung kelakon penjangkane ora bakal mandeg. Terus ngabarana bojone Bagong, RT RW. Dukuh dikabari nek Bagong mati, wis urip kok to patekke. Kae engko ora urung kecekel ya, Tong. Dhewe kelangan nadi. Pak sampean ampun mendel mawon. Kuarsuwan ing negara Ngamarta lelakon iki arep tanjihke karo Sinuwun Puntadewa. Copot kabeh sandang aku. Mengkari kathok training kaya ngene. Waduh, jan impen kaya ana nyatane to ya.
Aku kok dadak ngimpi dadi mantan barang ki kepiye to? Oh, alah Mir. Oh, alah Reng, kok ora nyono-nyono mau tetembangan kepenak-kepenak kok saiki kowe kudu pisah kambek mami. Oh, alah Tru. Sayonara ya Tru. Sampai berjumpa pula. Wis mlekoso uripku. Nek ora mlayu ndelik. Monggo Ndara Werkudara jangkae semono ambane ora tak. Apa jenenge iki? Nek ora tak banterke rekku mlayu ngrekoso uripku tenan. Jroning mlayu kok pikiraku kok dadi bingung ta iki. Aku arep nendi, arep ngenger karo sapa? Wis ora ndek anak, ora ndek sedulur, ora duwe kanca. Wah, wis repot tenan uripku iki. Monggo Ndara Janaka isih ngoyak terus kaya ngono kae ya mung tak gawe bingung aku mlebu grumbul jebol kono. Isih do tingak-tinguk goleki telapakan kakiku. Nggone goleki karo aku wis. Oh alah dewa. Kok dadi kados mekaten lampane ingkang kedah kula sandhang dewa. Panjenengan mentala dhateng jasad kula. Oh kelingan anakku sing cilik. Oh alah ora bakal ketemu karo aku meneh kowe le. Nah ya wis mending mengko ya nakale ra jamak-jamak. Nangane njukuki dite bapak. Wis jan anak kok kaya arep dadi maling. Nek ora tak tinggal wis malah repot uripku wis tak golek dalane pati wae aku. Tekan segara kono tulisane Indrayanti ke timur Kukup ke timur meneh Pantai Siyung. Wah wis kelingan ra kebayar. Malah rekoso dadi kelingan jaman sing ora-ora wis. Wis iki nek ora nyemplung mumpung iki nang dhuwur tebing. Aku nyemplung blung sirahku ketampan karang. Terus modar. Wis mati ning ora dipateni bendaraku wis semen. Ning nek ngisor ki ora ana karange. Nyemplung set ombake suda nyut entuk watu ning daratan tuwok mongko ora mati mung gagar otak ketrap-ketrip parani Ndara Janaka terus dilinggis ndasku nung. Wah lara tenan yakin mbok sumpah nek aku nyemplung laut mongko ora ketaman karang. Laut ki iwake gedhe-gedhe. Iwak cocot, iwak cucut. Wah, anggere ketemu Kartomarma wis cilaka malah dipithik amblek dadaku. Ana lho iwak Kartomarma iki padake. Enak kuwi. Sing sapa iki? Ya nek ketemu iwak hiu langsung dimplok. Nek men ketemu iwak cilik-cilik kuwi lho. Iwak cilik-cilik seneng mangan daging. Ha ya wis. Men dikrikiti mboko sithik kae. Wah, wis. Mongko gak nyemplung laut kolorku kendho.
Kathoke mlotrok dhewe wis. Bawah laut nyom dikira cacing. Cacing hibrida. Cokot gemel. Ya nek pedhot. Nek ming ting sliwir. Apa ora lara banget. Oh, wis cilaka tenan. Kayak cacing kok nggawa umpan loro. Cokot meneh karo iwak. Ya nek mung dicokot, nek mung digriseni. Monggo iwak senengane mangan lumut. Nek mung di ngono, wah rasane tekan. Asli tenan aku dikukure penak. Kok meneh di jan wis temonjo tenan. Tarsiem, aku tresno karo kowe sayang. Titip anak-anak ya. Aku wis ora ana nggon dinggo urip. Aku arep nyemplung segara. Wis ngono ya. Aku njaluk pamit. Janji loko tenan. Ngenteni le nganu ah. Le apa le banjir. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung ah. Wis mer truk. Rang. Aku nganti lali karo kakang-kakangku dhewe. Apa arep mati ki apa ya? Karo sapa-sapa kok lali jan. Ya wis, tak nyemplung telenging samudra laya. Iwak sing gedhe mara. Aku untalen wak, gendang modar ora urip ngene iki terus. Entuk-entukane nek wong seneng adus ning kali iki ngene iki. Ternyata aku ya isih iso renang. Isih iso enggak dadi sirahku ora klelep. Ya menek pas ana ombak iki sok ngombe. Ora masalah. Tengah-tengah rak iwake saya gedhe. Nek nyerot aku rak langsung kelek. Ngandel ora? Wis mulai ana sing ngrikiti ta. Kok ora sembrono iki ah. Ayo. Keriye. Ora dimplok mung diombak sambus. Iki mesti wak sapu-sapu iki. Sing cangkeme cemipok kae. Ayo mikir. Ayo. Wajar. Sapa iki sing nulungi aku ya? Engko gek Ndara Janaka. Ndara Janaka melu nyemplung nulungi aku mung arep dipateni ning daratan. Wis. Ora urip kok ketoyong-toyong. Perkencang warudoyong pak pong kali codhek sapa sing gawe. Agong. Lho. Ki sapa iki kok gawa kentrongan bareng. Pak tong. Bagong noleh cah edan. Weh. Bambang dengkulmu kowe. Sapa ya? Rupane kaya Bambang ya. Kowe sing nulungi aku. Lho. Kita kok ora bosok karo panjenengan ulun. Bagong, ngerti ya? Ulun ki dewa. Aduh, Pukulun. Sembah mangabekti kula konjuk Pukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun, pangestu ulun tampa. Kula pundi nggo jimat paripendhahan ing kasantosan. Pukulun. Mboten nginten bilih paduka Pukulun Sang Hyang Brahma. Ngawur kita. Kita ki jane ngerti dewa apa ora to? Ngertos Pukulun. Orang-orang wong bapak kula niki nggih dewa, dadine kula nggih apal kalih dewa. Ulun sapa? Bathara Yamadipati. Ngawur,
Salah. Bathara Wisnu. Dudu. Bathara Guru. Utuh. Bathara murid. Utuh. Kok Bathara murid barang ana guru ana murid. Bathara sinten nggih? Kaneka Putra. Wah. Toko buku tulis. Lho. Toko buku tulis piye, Rat? Kaneka Putra, Pukulan Rada. Iya. Wah, padha raja kita. Wus. Malah niroke ora. Bagong ulun nyuwun prisa. Bagong ulun takon lan jeneng kita. Takono. Napa kita arep mati? Pun tek baterene. Wis abang. 20%. Mula kudu mati. Aja kita nek mati ora prayoga. Kita kuwi ora kena mati. Lah, sebabe napa kula mboten kenging mati wong nyatane kula nek urip ya mengardi pateni karo Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Padahal kula ora ngerti luput kula napa, kleru kula napa, karo dipateni. Ayo. Ngerti ora kowe? Bekakan Kusike kita iki ora ngawur to, karo dewa kok sak karepe dhewe ora. Ulun tumedhak ning Madyapada iki bakal tetulung lan jeneng kita. Terus carane kita aja mati, ning kita mukti ya. Wong arep mati kok malah kon mukti, dewa iki sak ciptane dadi sak sedyane ana. Kita mukti ya. Carane kita mlaku bener ngulon parane kono. Mengko kita bakal ketemu Nalendra, arane Prabu Kalasreng. Nalendra kuwi engko matenono. Sawise kita mateni Nalendra kuwi engko negarane agemen. Kowe dadi ratu ning negara kono. Serius? Lho, tenan. Wah, tenan Pukulan. Amane ku cendhik ning dayane top tenan Pukulan. Wah, sembah nuwun, matur sembah nuwun. Matur nuwun, mugi-mugi Pukulan pikantuk yuswa ingkang panjang. Ya. Kita ulun paringi pusaka. Ya kuwi wujude kalung. Kang aran Kalung Robyong Kencana. Pusaka iki mengko tuthukna Prabu Kalasreng. Oh nggih. Nek wis tak tuthuke Prabu Kalasreng mati, sandangane agemen kowe dadi ratu ning Girikadasan. Oh nggih. Pun ngoten mawon Pukulan, kita ampanana nggih. Oh nggih, ngetaken dawuh. Waduh, kaya panah. Kalung Robyong Kencana. Sendika ngetaken dawuh. Sampun nyuwun pamit Pukulan. Ya sing ati-ati. Sur titing ati-ati duga larak ngandel ora. Ngerangkul ngepuk-puk bul nyopet cah kae. Ageng. Wonten dawuh Pukulan, "Wis, dompet ulun baleke." Kowe konangan wae ana isine STNK barang. Napa dewa niku numpak kendaraan? Lho, aja tok sepeleke. Dewa kuwi nitih kendaraan. Kene baleke. Oh alah, kaya konangan pok kok nggon sak ora. Sembrana ora. Pun kula delok e wau. Iya. Saman kok nyimpen fotone bojo kula. Wes. Sing kandha sapa ora wae. Ayo. Oh, ajar nang kene. Ora ngawur iki. Garwa ulun e wadake. Wah, persis bojo kula e. Berarti garwane Pukulan Trada niku nggih elek. Ayo, Ben. Sing penting tresna kok. Matane wurdek, Ben. Ben sakarmu. Andeng-andeng kok nang ngisor mata wis ora apa wantut babar. Ben ya Ben ora apa-apa Ben. Wis kana mangkat ulun kondur makayangan. Ngatosaken Pukulan sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Pukulan Bathara Trada. Ya, muga-muga kasembatan panjangka kita ya.
mikunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing sapa iki ana wong kok nganggo training tok atlet SEA Games 2019 cabang olahraga sekak kok nganggo training ndupang nganggo jaranku ya wae lho sapa wae Prabu Kala Sereng iki menungsane lho kowe sapa takon karo aku putrane Pukulun Bathara Antarada ben ra ana wonge kok aku Sang Hyang Bagong Sang Hyang Bagong apa kowe dewa gedhe tur dawa aja ngawu gawar ngawur sapa kowe Kala Sereng ngapa kowe trutusan tekan kene golek sendang bakal tak nggo siram jamas nggonku klakon dhaup karo Dewara Drupadi iki malinge keparat Strayali binatang September Oktober November menungsa ratatanan kowe jebul ratu Gustiku Dewi Dia Ayu Wara Drupadi ilang saka negara Ngamarta iki saka pokal gawemu Kala Sereng lho kowe sapa aku abdine ora mbaleke Wara Drupadi tak untapke nyawamu kowe diapurmu ing kaya ngono arep mateni karo aku arep pateni nganggo apa iki tampanono kalung robyong Pukulun Bathara Antarada iki pancen nyata. Pusaka tak tucukke Prabu Kala Sereng modar. Sandangane mau welinge kon nganggo. Oke. Iki arep gaya. Aku begitu metu nganggo sandangan ratu. Pate piye pawartaane. Pokoke arep ketobrakan. Tanggo sik. Wah, kok pas iso pas. Dian Prabu sapa ya? Kala Sereng. Medal Jawi. Kumricek suarane. Wes. Oh, mengke aku. Wah. Ora sembrono karo le waduh le apa. Kemricek bareng joget ki ya abot tenan jan. Dian. Ayo iki Prabu Kala Sereng. Aku ya arep nganggo jeneng Prabu Patokol Bawarsari. Patokol Bawarsari. Awas, aja kualik. Aja bisa-bisa nyebut Prabu Kepakon anu Patokol Bawarsari. Ndi ngiri kadasar. Ajujuke nggone sapa sing meparangi karepe Prabu Kala Sereng?
Rawe kembang rawe. Dang dang dung. Dang dung. Jan tenan. Kowe nawar nekat tenan kok bengi iki. Luweh terserah. Sapa sing mepalangi karep aku sanane Girika Dasar rawe rantas malang bakal tak putung legane atiku. Lho sapa iki? Nganggo sandangan ratu, wonge cendhek kepalang. Lek nomoripanmu gatena gobokmu, aku sing bisa mateni Prabu Kalasereng. Mula sandangane Prabu Kalasereng tak agem. Aku Prabu Kalasereng sing bakal lenggah dampar ke Prabu ning negara Girika Dasar. Kowe sapa? Patih Sengkuni dudu. Patih Rumeksa Praja. Negarane Prabu Kalasereng tak wenehke apa ora? Ora bakal wenehke tendiang nganggo sepatu. Letuku nang Lazada. Hai. Nalendra ampuh. Kome mungsuh patih kaya ngono. Apa ora kowe? Inggih, kapok sinuwun. Kula nyuwun gesang tak nehi urip ning negara Girika Dasar aku sing ngagem. Kula semanggaken mlebu kedaton. Udus. Patih. Waduh. Patih goblok. Nyuwun pangapunten sinuwun. Ora ngerti aturan kowe. Udus kowe. Inggih, nyuwun pangapunten. Prabu Pathokol Bawarsari si tangan besi ya padahal. Iya, paringipun kados pundi? Iki sapa iki? Kok ana Elsi nang kene. Ngan menika ngawur. Menika Dewi Wara Drupadi. Udus. Wara Drupadi kasinggihan mekaten. Iki putri saka ngendi te? Saking negari Ngamarta. Kene dipun cidra Prabu Kalasereng. Neng ngono iki berarti bekase Prabu Kalasereng. Dereng purun dipun garwa Prabu Kalasereng. Waduh, isih urung tau dijamah. Dereng. Wara Drupadi wonten dawuh Prabu Kalasereng mati. Negara Girika Dasar ingsun ingkang lenggahi. Panjenengan sinten? Prabu Pathokol Bawarsari. Pathokol aja kuwalik ya. Pathokol. Nggih. Nek Prabu Kalasereng wis ora ana terus aku sing dadi ratu kira-kira kowe nek tak merit piye? Menapa sinuwun? Kowe patih goblok iki tendiang. Merit kok ora ngerti. Merit ki ijab kabul. Mekaten kula dereng paham. Mula sinau. Inggih. Kowe nek tak merit gelem ora? Merit menika menapa? Tapet bojo. Sinuwun menapa panjenengan saestu? Heeh. Lahir batos, lahir baten. Tobat kula purun sinuwun. Waduh! Te wonten dawuh. Iki lho Drupadi wis nyekeli wudelku. Te wonten dawuh. Kowe kok ngoso kowe. Dundang kok ngoso. Inggih wonten dawuh. Ade inggih. Piye perasaanmu nek wong lanang dicekeli weteng ngene iki?
Gesing nyekeli wong wedok ayune kaya ngene iki teh. Aduh teh. Teh aku tukoke pil kita. Waradrupati kowe tresno tenanan. Saestu lahir batos. Nanging kula nyuwun, Apa? kula gelem dipun dhawuh panjenengan ning njaluk diwayuh. Edan. Ada sukune wong bagus ngene iki ya, Teh. Inggih. Bagus apa? Jabure kaya cowek. Aku padake ra krungu. Cowek nggo ngulek ndasmu ki apa? Nyuwun pangapunten. Pangapunten. Nok sebarake. Marahe Nyuwun pangapunten menika pikantuk keris menika saking pundi? Kiai Jalak Pamengkang Kurungan. Oh inggih. Menawi dipun wayuh, Sapa sing kudu tak wayuh? panjenengan kedah pados putri kalih cacahipun supados sak mangke kula gadah rencang. Serius? Inggih. Lahir batin. Lahir batos sinuwun. Ada? Wonten dawuh. Ngadep kene. Ora Dropadi. Wonten dawuh. Aja cedhak-cedhak pate abape mambu. Inggih. Ngestoaken dawuh. Ngene di samping Mas. Inggih. Mas kula ngenipun nyebut Mas sinten? Mas Patok. Mas Patok nggo matok cengele. Piye PT? Kula ngaturaken panjenengan pantes sanget ngami Mas Patok. Ngapusi iki. Padake aku ora krungu ya. Tak apura Teh, tak apura. Ora masalah. Teh, Wonten dawuh. kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Inggih. Nang Ngamarta kowe nyuwuna putri loro sing banget kudu dadi marune Waradrupadi. Sinten sinuwun? Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Sinuwun. Dewi Werkudara menika sanes putri nanging menika satriya. Raden Janaka menika sanes Dewi Janaka. Menika satriya sanes putri. Pate. Kowe arep nyentulani rembuking Prabu Patokol Bawarsari. Hah? Dalu tak hukum pices kowe. Waduh, sampun. Nek ora gelem mangkat Sendika. Kyai Wana dubriksa. Dropadi. Wah, jan kowe manjinga ning akekku mata kucing. Inggih. Kowe tak gawa ning negara Ngamarta mergo aku kongkonan pate kok kaya ora percaya. Marengipun Ayo. Di tunjem. Pateku kowe. ditungka. Ya, ratu rong suwe iki ora ngerti basa. Ditungka. Inggih, mancing pundi? Kono. Nggonake Inggih. jarikmu keri. Inggih. Semilake. Inggih. Nyuwun pangapun. Ayune. Wis, mapan ning nggonake ya, sayang. Inggih. Aku tak nututi pateku kae, pate betok pate. Dikongkon klomat klamet. Lah malah ngangkring barang. Tendangi tenan kowe.